Al hadisu arbaun utawi iki ku hadis kang kaping 40. An ibni Abbas, yaiku saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Qala iku dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakhruju bakal metu fi akhiriz zamani ing dalem akhire mangsa. Aqwamun sapa pira-pira kaum. Wujuhum utawi pira-pira raine kaum wujuhul adamiyina iku pira-pira raine anak Adam, pira-pira anak Adam. Bakal ono dawe Kanjeng Nabi akhir zaman, ya. Akhir zaman niku tandane mulai kathah. Temriki niku diterangaken wonten kejadian-kejadian pada akhir zaman niku enten alamat apa? Sogir, enek alamat kabir, sugro utawa kubro. Enek alamat-alamate akhir zaman termasuk ajenge hari kiamat niku enten sedanten, termasuk wonten Imam Mahdi, enten malih Dajjal, ya toh. Makanya kula jenengan sedaya niku nek pas wayah salat termasuk dungane Kanjeng Nabi kudu dipraktekno, kudu diwaca Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil masyahid dajjal. Nah kene diterangno kabeh. Dajjal niku wonge rupane rontok-rontok abang. Ya, mripate sing tengen niku PC. Ya, kaya ora iso ningali, ora iso delok. Niku rambuté brintik. Ya, rambuté brintik Dajjal niku. Enten malih Imam Mahdi, terus enek Ya'juj Ma'juj dan lain sebagainya, kathah akhir zaman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim, ya Fattah ya Alim. Allahumma iftah alayya futuhal arifin bihikmatika wansur alayya rahmataka wa dzakirni ma nasitu ya dzal jalali wal ikram innaka ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi wa barik wa sallim bi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi mu'allif hadha kitab Syekh Muhammad bin Abi Bakr yang sebab kita warga kita. Kami adalah kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat syai'ulana lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dalu punika kula panjenengan sedaya tasih dipun paringi kalian Allah tetap iman Islam, ditakdir saged nglampahi kewajiban-kewajiban kula panjenengan sedaya kanthi keadaan sehat wal afiah. Monggo nikmat ingkang sampun dipun raosaken kita syukuri kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kali Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kanthi waosan shalawat kula dalah panjenengan sedaya dipun akeni umatipun berhak nampi syafaat wonten ing alam donya langkung syafaatul uzmah benjang wonten dinten kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman pinten niku? 344.
walladzi ba'atsani bil haqqi nabiyyan. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzi lan dumida ba'atsani kang ngutus sapa zat ni ing ingsun bil haqqi kelawan hak nabiyan hale dadi nabi. Man utawi sapa wonge hafidho iku apal sapa man hadhil arba'ina ing iki 40 hadisan apane hadis. Yang fa'u kang ngalap manfaat biha kelawan hadhihi arba'in annasu sapa menungso. Jadi kok enek wong Kanjeng Nabi wis dawuh demi zat wis janji ya. Kanjeng Nabi nek walladzina ba'atsani bihaqqin. Kanjeng Nabi wis janji sapa wonge sing apal 40 hadis tur ya iso kei manfaat terhadap manusia. Artinya kei pencerahan, kei pelajaran. Harama mongko ngaromake Allah sapa Allah taala jasadahu ing jasate man alan nari ing atase neraka. Alhamdulillah sampean kabeh wis sinau masalah hadis 40. Insyaallah muga-muga lantarane kitab niki awake dhewe diharamno jasate mlebu neraka. Amin ya rabbal alamin. Makane bejo tenan gelem ngaji hadis 40. Lagi dalu niki alhamdulillah wis bar malam puncak ya toh. Wa yakunu lan ana sapa man yaumal kiamati ing dalem dina kiamat ala manaratin. Ala manaratin iku tetep ing atase menara min nurin kang tetep saking nur. Wa qad hali teman-teman amina aman sapa man minal faza'i saking wedi al akbari kang gedhe utawa kang agung. Jadi wingi ngaos teng Nggih Gus Bahak nika nerangno tentang menara. Jadi Mbah Mun niku ya nek enek masjid ora enek menarane niku gak patek seneng. Ya toh, dhewe iki kan ngajine ngoten. Jadi masjid niku nek iso kudu duweni menara. Karena napa? Sebagai siar. Menara niku sebagai siar. Mangkae kok enek wong, enek bocah nom budal nang masjid kok rame. Ya gak usah diseneni teman-teman. Artinya ya dikandani dituturi. Oh berarti agama Islam nang masjid Kalirejo niki luar biasa. Masjid gede ngeten niki ya kudu disyukuri. Berarti wong kene kuwi wis terbiasa, wis apik apa ning ngarani agama Islam niku sudah menjadi hal sing biasa. Nah, jelas sampean lunga ndi ngoten nggih. Ya masjidnya kok elek resepi winisan iki mesti kan bertanya-tanya. Lagi lha iya iki kok ora enek bocah-bocah iki piye? Ora enek kok rusuh ngene iki piye? Nah, makanya alhamdulillah masjid yang mriki niku ketoke ya satik-satik jamaahnya pun mulai wis ngopeni apa hal-hal sing sunah kaya salat sunah qobliyah, ba'diyah. Makanya nek maghrib niku iso tenang. Kadang nek barisan ku gugup wong-wonge. Nah, kadung dilebeni karo masumamu. Lah tuh halah wong sing ngape salat wedi gugup wong-wonge. Nah, tapi alhamdulillah wis jamaah niku wis kena ditata satik-satik enggal satik. Pun nggih, dadi menara niku masjid niku nggih, menara niku sebagai simbol dawuhe Mbah Mun. Winginane pas ngaos ngoten ya, pas ngaos Gus Bahak niku ngoten sebagai simbol bahwa apa jenenge sebagai siar agama niku termasuk salah satunya masjid niku kudu enek menorone. Ngoten lho nggih. Jadi sampean nek apal nek iso ngapal hadis 40 iso kei manfaat wong niku siji jasate ya diharamno mlebu neraka. Sing nomor loro sampean niku diunggahno nok menara ya. Dikai nur didelokno wong akeh bahwa wong iki ngapalo hadis. Makanya sing jaminan ya Mas Umam ki wis kuliahe wis hadis wis bar kok ya, ilmu hadis kan wis SAG ya wis bar. SAG Mas ya. Oh, SAG dhek. Nah, jurusane ilmu hadis ya.
luar biasa toh. Sarjana alam gaib ya. Nah, goleki kuburan ya Kak Din biyen ya SAG iki. Jerine ngono. Sarjana alam kuburan, goleki kuburan alam gaib. Bismillahirrahmanirrahim. Tak terus mawon, produk tak cepetno sing niki. Wa najala nyelametake sapa man ing man Allah taala sapa Allah taala minal hisabi sangkir hisab. Wa yu'tilan maringi sapa Allah li sahibi maring wong. Hadhil arba'ina kang anduweni iki arba'ina 40 hadisan apane hadis. Waman lan wong ta'allamaha kang nglajari sapa man ha ing iki arba'ina hadisan yaumal kiamati ing dalem dina kiamat manzilata ing kedudukane al ulama para ulama. Wayuk itu lan nglungguhake sapa Allah. Wayuk itu lan nglungguhake sapa Allah ing sahibil hadal arba'in sing duwe sing ngapal iki mang hadis niki ma'ahum sertane ulama. Wa yutihi lan maringi ing wong sing hafal hadis niki mang sing nglakoni utawa sing melajari hadis niki Allah taala sapa Allah taala ma ing barang atau hum kang maringi sapa Allah hum ing ulama. Kala mengko dawuh Salman radhiyallahu an sapa Salman radhiyallahu an qala Syekh Al Imam Ajallun Az-Zahidul Al-Hajj Najmuddin Nasafi jenenge apik-apik ya. Lakot nyekti teman-teman asbatna netepake ingsun arba'ina hadisan ing 40 hadisan apane hadis fa'afhamuha mongko fahamono sira kabeh ing arba'ina hadisan wala takunu lan aja ana sira kabeh ka kaumin iku kaya kaumin layakaduna kang ora padha parek sapa kaum yang bahuna iku ngerti sapa kaum hadisan ing hadis. Jadi belajar hadis niku penting. Hadis niku termasuk hukum nggih, termasuk dasar-dasar hukum niku termasuk hadis, Quran, hadis, qiyas, ijma niku adalah dasar-dasar hukum. Pun bismillahirrahmanirrahim. Kiai sing ngajine mulai niki. Al hadisu arbaun utawi iki ku hadis kang kaping 40. An ibni Abbas yaiku saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Qala iku dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yakhruju bakal metu fi akhiriz zamani ing dalem akhire mangsa. Aqwamun sapa pira-pira kaum. Wujuhum utawi pira-pira raine kaum wujuhul adamiyina iku pira-pira raine anak Adam, pira-pira anak Adam. Bakal ana dawuh Kanjeng Nabi akhir zaman ya. Akhir zaman niku tandane mulai kathah. Temriki niku diterangaken wonten kejadian-kejadian pada akhir zaman niku enten alamat apa sogir enek alamat kabir sugro utawa kubro enek alamat-alamate akhir zaman termasuk ajenge hari kiamat niku enten sedanten termasuk wonten Imam Mahdi enten malih Dajjal ya toh. Makanya kula jenengan sedaya niku nek pas wayah salat termasuk dungane Kanjeng Nabi kudu dipraktekno kudu diwaca Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nari wa min fitnatil masyahid dajjal. Nah kene diterangno kabeh. Dajjal niku wonge rupane rontok-rontok abang. Ya, mripate sing tengen niku PC ya kaya ora iso ningali ora iso delok niku rambute brintik ya rambute brintik Dajjal niku enten malih Imam Mahdi terus enek Ya'juj Ma'juj dan lain sebagainya kathah akhir zaman pun nggih
bakal ana mangsa akhir zaman enek kaum wajahe niku rupa menungsa, wajahe rupane anak turune Nabi Adam, tapi wa qulubuhum utawi pira-pira atine kaum kulubus sayatina iku kaya pira-pira atine pira-pira setan. Jadi ora kok saiki rai setan tok saiki, ati ya saiki ya atine setan, ora kok raine tok saiki, atine katut setan. Patah to nggih saiki wong niku raine apa anak turune Nabi Adam, raine menungso, ning atine niku kaya setan. Wong kok kelakuan kaya setan. Terus ya apik iki. Akhir zaman tenan iki. Wa amsaluhum lan utawi pira-pira umpamane kaum kaamsalid diabi iku pira-pira umpamane pira-pira asu. Adibu niku asu utawa serigala. Ad-dawari kang galak-galak kabeh. Laisa ora ana fi qulubihim iku tetep ing dalem pira-pira atine kaum sayun apa suwiji-wiji min rahmatin kang tetep saking rahmah. Tuh, iki lho. Terus akhir zaman niku wong niku kaya asu, kaya celeng dhek sing kelaparan. Celeng asu sing kelaparan niku mesti ngeroh buruan sikat. Jenengan roh saiki wis contone nok kiwa tengene awake dhewe. Babagan warisan ya, ora dulure, ora tanggane sikat. Ya to. Makanya kula diduli kalih wong. Lah iya to Mas. Jane aku ki omah kene iki ya wis ge kalah-kalahan. Wong mestine kuwi wis jatahku tapi karo dulur-dulure dincepi di ciri kandang. Tuh. Tapi aku ya semeneng ae. Ya, kuwi lho. Kuwi atine kaya-kaya apa jenenge raguse niku ibarate kaya adibu kaya asu kuwi mang, kaya celeng kuwi mang. Wis akeh lho ya saiki. Ora pandang bulu, pokoknya mergawe ya wis ngono. Mergawe dhek pokoke oleh golek dhuwit ya kuwi dilakoni. Makanya enek film apa ya, no TikTok ini kan enten film masa apa? Kuwi perdagangan, mari ngono sing dhewe kalah dalam perdagangan, terus akhirnya golek-golek apa ning ngarani? Suwuk, golek suwuk pelaris lho apa ngono jenenge. Ya, ngono kuwi. Jadi nok film ya enek, nok film ya enek, tapi kejadian mesti ya enek. Makanya awake dhewe pokoknya kudu bentengi awake dhewe dengan cara sak api-api. Ora enek no atine wong saiki niku duwe rasa welas asih. Ya, akhir zaman niku wong niku wis padha acuh tak acuh. Lah gagas sapa? Wis karek nguwi tok sing diucapno bolak-balik gagas sapa? Ngopeni sapa? Lah kuwi akhir zaman iki ngono kuwi. Ya ta? Saling serang. Enek wong njaluk tulung ngene tanggane lah wong kaya kowe kok tulungi. Model-model kaya ngono kuwi akhir zaman. Kuwi atine ngono kuwi syai'un wa qulubuhum syai'un min rahmat. Atine ku ora duweni sifat rahmat. Ora duwe welas asih, tanda-tanda akhir zaman. Nek jenengan wis gak duweni sifat welas asih, nah iki berarti salah satu tanda akhir zaman wis metu ya. Safakuna kang podo ahli nglalekake kabeh lidimai maring pira-pira geteh layar gobuna tur ora gedeng sapa kaum anil qabihi saking perkara kang ala. Lho, akhir zaman juga akan keluar wong niku menganggap maksiat niku sebagai hal-hal sing biasa. Wong ngombe misalnya lah biasa. Gawene ngombe. Ngono kuwi lho. Gawe jamu. Nah, dia menganggap maksiat ngoten niku biasa.
Niku akhir-akhir zaman ini kados ngoten niku. Maksiat-maksiat dan lain sebagainya itu dianggap biasa. Ya. Perkara sing elek itu ya dianggap biasa. Insya yaktahum lamun ngiring sira hum ing kaum qarrabuka mongko marek sapa kaum ka ing sira. Lho, iki terjadi. Kok enek wong misalnya dalam satu apalah ya sampean anut karo wong iki mang dalam hal elek. Nah, misalnya aku dijak karo Mas Umam mbok elek ngono. Tak turuti. Kuwi dhek karo aku iki cocok. Nah, pasti akhirnya. Tapi ketika aku ngerti nek kuwi elek, ya. Contohnya dalam hal apa kaya pemerintahan kan ya ngono kadang. Pokoknya sing sitok ki kok ora nurut karo atasan, wis ora ngarah dibaleni. Ora ngarah dibaleni. Wis ngaduh teko aku. Ora kok pemerintahan tok, dalam hal apapun pertemanan ya ngono. Ngaji ya ngono, padha wae. Nah, kuwi akhir zaman. Dhek nek elek tambah dikancani, dhek nek membenarkan tambah ora dikancani. Wis enek ya ki. Sakeh ya. Ketoke kok modele kok ya wis enek benih-benih akhir zaman modele wis. Ya. Wis, wa in tawannaita lan lamun ngadoh sira anhum saking kaum igtabuka mongko ngrasani sapa kaum ka ing sira. Tuh. Pokoke ngoten niku mang. Nek sampean ora manut, nek sampean ora wis tutup mulut ya. Wis gak usah kondo-kondo wis awake dhewe padha oleh dosane ya padha. Nah. Kuwi dikancani, tapi nek sampean kowar-kowar ini tidak semestinya ini sesuai SOP tidak seperti ini lah sampai video orang arah kanggu ya orang arah kanggu wa in amantahum wa in amintahum lan lamun mercaya sira hum ing kaum khonu iku padha cidra sapa kaum ka ing sira tuh sampean kei tugas wong nah, sampean kei amanah wong yo engko golekno ki ya contohnya misalnya nggih Mas ya delalah kula supe nah, tapi nek wong supe ya ora kena dihukumi ketika dia diberi amanat yo engko bocah-bocah coto yo ya konaan coto kabeh yo dalah dia ora ditoto tambah digedolanan ya dijak dolanan ora kok tambah dijak apik. Nah, ketika dia diberikan amanah gak dilaksanakan. Makanya penting nggih, bolak-balik tak sampekno kok enek wong titip salam nok sampean niku hukume kudu disampekno. Ya. Aku titip salam yo kanggo Pak. Kuwi kudu kok titipi tenan. Salam niku ibarat apa sebagai doa keselamatan. Nek sampean ora mbok titipno, nek ora mbok salam no dia sampan oleh dosa. Nah, makanya trio mbok titipi salam kanggo mbake sing pondok Pinang kono ya kudu mbok sampekno. Ya to kan biasanya kan dhek ger foto langsung nok kono kuwi. Makanya salam niku penting. Sampeyan niku nek enten nek dititipi salam wong disampekno. Piye Kak? Ya ngaten nggih. Salam niku penting, nggih. Salam niku penting. Mendoakan keselamatan. Awake dhewe ditungakno ya kudu bales tungakno. Nah, makanya kadang sampean dolan nok mae tanggane sampean utawa dulure sampean sing omahe waduh, engko salam pake ya. Kandakno pake, salam pake. Sepurane ora iso dolan rono lah. Kuwi kudu mbok sampekno. Pak, jenengan mang oleh salam teko Pak D. Salame ngene. Salame kon cepet-cepet nyaur utang. Kuwi yo salam nggih. Pentingnya salam ngoten niku wau. Nek iso kudu disampekno. Niku termasuk amanah. Latihane yo ngoten-ngoten niku. Wis bismillahirrahmanirrahim. Akhir zaman niku akeh wong dikai amanat tapi podo khonu podo
blenjani padha cidra, padha ora patek nggatekno amanah. Sibayanuhum utawi pira-pira anake kaum gharimuna iku padha utang kabeh. Bocah cilik-cilik saiki padha wis senengane top upan kabeh. Iya toh, wis akhir zaman tenan. Padha apa top up ya? Iya ya. Padha isi ngono ki lho, digawe apa jenenge? Apa Mas? Main ML dan lain sebagainya niku bocah cilik-cilik saiki kan ngoten niku. Nah, dia disangoni pakane kor sedina 10.000 padahal top up sak B niku kudune pira? 7.000. Sudah 5. Nah, lah kaya kurang akeh duwike. Utang trioto yo utang pulsa. Sing kuwi lho, sing bangkrut wong badhe kok 2.000 ya utange pulsa wis pirang-pirang dina. Kuwi ya sapa ya aku dhewe ya iya. Lho. Oke, bocah cilik-cilik akhir zaman niku padha seneng gharimuna iku wong kang padha utang. Artinya ya ngono kuwi mang. Ya, padha golek top up, golek isi top up niku mang, ya. Padahal sangune sekolah sampai dalu niku paling akeh 20.000 cah sekolah. Ya. Paling akeh 20.000 sampai selawe lah, sak bensine, sak mangane. Ya, tapi kok regane jere 5 lah kurangane melok sapa? Kok ya kok nek duit tak bayari sesuk paling nak tak no ya toh. Makanya ceritanya wis akeh to ya denane wis dibahas ngono kok enek sing main-main ngoten niku ternyata ya kur tebiduk kabeh. Pun nggih. Akhir zaman bakal enek bocah cilik niku wis wani utang. Utang pira tak utangi ngono biasane Mas Umam ya toh. Duitmu pira? Nah, aku ora duwe nek duit transfer kudune cash ngono kuwi mang to. Wasubanuhum utawi pira-pira pemudane kaum syatiruna iku pira-pira wong kang ahli nyopet. Ahli nyopet wis padha artine ya mencuri. Cah nom-nom bajing loncat dan lain sebagainya kaya ngono kuwi lho. Kuwi akhir-akhir zaman iki sing dawuh sinten Kanjeng Nabi. Ya, dawuh Kanjeng Nabi niki. Padahal zaman biyen ya urung akhir zaman biyen ya zaman biyen wis akhir zaman terus ya iki lah kok kedadian wasuyuhum utawi pira-pira wong tuane kaum fajiruna iku padha lacut kabeh wong tuwek-tuwek saiki wis padha mblarah kabeh ya toh layak muruna ora perintah sapa kaum bil ma'rufi kelawan kebagusan walayan haunalan ora nyegah sapa kaum anil mungkari saking perkara kang mungkar. Saiki wong tuwek-tuwek padha kalah mbek anak-anake. Wong tuwek-tuwek saiki padha ora nek wani nyeneni anake. Padahal seorang anak niku butuh bimbingan, butuh dikandani. Makanya kula miris sama nek ndelok no IG, no TikTok dan lain sebagainya enek bocah mateni pakane. Perkara njaluk duit, perkara njaluk nukokno apa kan sing kejadian sing 1 bulan terakhir niki kan wonten daerah ndi niku enek cah lanang mateni pakane ya perkarane ya ngono cekcok dhek niku nek mboten dibentengi mulai sejak kecil nek gak dikandani diureki kupinge kadang wong tua niki yo gregeto artine gregeto kuwi ngomong ae wong tua nek ngomong gregeto niku tapi delok anak-anake niku wis jelas mesti ketoto tapi wong tua kok mau meneng ae anut ae kuwi ya anake ya blah-blah ngono jenenge kalikan cara ngono ya to pulang pisan ngene kok iso tenan niku sampean delok sekitare sampean teliti ya sampean ora usah mbahas apa-apa mbahas awake dhewe karo ndelok kiwa tengene dipelajari kok enek wong tua kalah karo anak niku ya gak cocok gak tepat niku artine kalah ki ora kok kudu ngalah terus mboten ya kudu sampean kei pengertian kei apa ilmu pengetahuan le kudu ngene wae aja ngono nduk
kowe nek metu bengi terus ki disawang wong iki kleru saru. Lho, ngono lho. Kuwi jenenge wong tua sing mempunyai apa jenenge duwe keinginan ya'muruna bil ma'ruf, yaiku perintah kepada hal-hal sing kebagusan. Nah, ora kok tambah sing timbeno wae. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa i'tizazu bihim utawi meneng-meneng kelawan kaum dzulun iku ino wa talabulan nuprih ma ing barang fi aidihim tetep ing dalem pira-pira tangane kaum faqrun iku fakir. Jadi kok enek wong njaluk iki mang ya terhadap wong-wong sing wong tuwa suyuhuhum fajirun iki mang dawuh Kanjeng Nabi aja dijaluki ya ben kuwi wong ino. Al hukmu utawi hukum fihim ing dalem kaum bid'atun iku bid'ah. Hukum niku diarani bid'ah. Wa bid'atun utawi bid'ah fihim ing dalem kaum sunnatun iku dadi kesunahan. Iki kualik-kualik kabeh ya. Sing misale dadi hukum sing pasti niku tambah di ora oleh iki jenenge bid'ah ngene iki. Jaman Kanjeng Nabi ora enek ngene iki. Lah sing bid'ah ngoten niku dianggap sunnah. Lho, kualik-kualik kabeh nggih. Akhir zaman niku akeh wong kualik. Ya. Akeh wong molak-malik niku akhir zaman. Fa inda monggo ing dalem nalikane zalika mengkono-mengkono yusallitu iku ngrusakake Allah sapa Allah taala alaihim ing atase kaum siraruhum ing pira-pira alane kaum. Sumaya ta'u mongko kari-kari donga khiyaruhum sapa pira-pira pilihane kaum. Fala yustajabu mongko ora den sembadani lahum kedue kaum doaun apa doane. Mangke tak bukano kitab sing setunggale dongane awake dhewe niki kok gak mandi-mandi niku perkara enek 10 perkara. Ya. Nomor 1 zaman biyen niku Ibrahim bin Adham niku mlaku-mlaku nok kota Basrah no pasar niku padha kumpul wong-wong niku padha kumpul. Ibrahim bin Adham saiki ngene dawuhe Gusti Allah, dawuhe Kanjeng Nabi jere ud'uni astajib lakum, sapa wonge gelem donga bakal diijabahi. Tapi kenyataane mulai saiki aku nggendonga kok ora tau diijabahi. Kuwi kenapa? Nah, nang kene diterangno nad'u falam yastajib lana. Aku ki padha ndonga tapi kok ora di apa jenenge? Kok ora disembadani. Dawuh Ibrahim bin Adham faqala Ibrahim ya ahlal basar li annahu qad matat qulubuhum min asrati asya. Kowe iki perkarane enek 10 perkara sing garai atine mati, sing garai dongane ora dikabul kali Gusti Allah. Nah, apa nomor 1? Awaluha annakum araftumullah walam tuqdahu haqqahu. Nomor 1 awak dhewe niki ngerti hak-hake Gusti Allah tapi awak dhewe tidak pernah menjalankan hak Gusti Allah. Perintah Gusti Allah gak dijalankan. Ngerti nek salat kuwi wajib, ngerti nek poso kuwi wajib, tapi nyatane blas ora dilakoni, nyatane blas ya ora gelem poso. Lah ngono kok njaluk dongane mandi. Dawuh Ibrahim bin Adham ngoten. Jadi wis ya, ki awake dhewe ngerti, oh nek maksiat kuwi ora oleh. Nek maksiat kuwi oleh. Ya, ngono. Jadi maksiat niku nek masih wong wedok ora oleh. Wis ngerti nek kuwi dosa. Tapi ya awake dhewe ya sek panggah ae. Sek pancet ae masih. Lah kuwi lho perkarane dongane awake dhewe. Ya Allah, aku pengen jodoh sampai saiki kok urung oleh jodoh. Sampai saiki kok urung dikai kekarepane sampean urung dikabulno. Salah satune ngerti ya hak-hake Gusti Allah, ngerti larang-larangane Gusti Allah, tapi awake dhewe sek tetep
nglakoni. Artinya hak-hak Gusti Allah kadang ora dilakoni. Ngoten nomor setunggal. Ya, kita terangno kabeh nggih sing sedaya iki karek sathik engko diwaca wae. Tabarukan kata mansing niki ayo dikoreksi awake dhewe kenapa awake ndonga kediknane ket saiki kok urung di ijabahi kali Gusti Allah iki kenapa cah. Nah, mari jalukane Mas Trio bojo sing ayu, salehah, hafal Quran. Sugih. Pinter nyambut gawe. Kapok mari jalukane iki lho. Nah, tapi ngene Kak, Gusti Allah yang ngene ngerti. Lah wedokan sapa sing gelem gawe awakmu. Wis salehah, wis hafal Quran. Ya. Pinter masak pisan yo. Nah, Gusti Allah yang ngerti lah saiki sapa to ya sing gelem karo awakmu lho. Ngoten ya. Ya, tapi ora apa-apa ndonga, sapa ngerti. Sapa ngerti pas wayah ngipi tenanan ya toh. Jalukane pokoke reno-reno. Pokoke nek jerene Kang Bibik paket komplit ngono ya toh. Paket komplit. Pokoke nek ndonga ya Allah komplit ngono wis jerene wis beres pisan. Nah, paket komplit jerene. Nah, makanya ya kudu sawang sinawang, awake dhewe ya kudu ngerteni lah ya. Awake dhewe iki kok ngene, kok jalukane kok reno. Tapi ya ora apa-apa wong njaluk kok. Dene dikeki alhamdulillah ngono lho. Ora apa-apa ya njaluk sing lengkap pokoke. Ya. Wedok sing penting, kok ndang wedoke ora mbok katutok. Ya. Njaluk bojo nggo hafal Quran, pinter masak. Solehah, sugih, ya kudu sing penting kudu wedok. Iya. Gusti Allah jawab ngono kak ya. Ya enek wong wedok sing lengkap enek, tapi ora tak kaya kowe ya enek. Wis, nomor 1, dungane awake dhewe perkarane gak patek dindel kali Gusti Allah, gak patek dirungokno kali Gusti Allah, ngerti. Nek Gusti Allah niku mempunyai hak-hak, Gusti Allah niku duweni larangan-larangan, tapi saya diterjang. Gusti Allah wis duwe perintah tapi ora dilakoni. Sing nomor kalih. Wasani utawi sing nomor loro annakum qara'tum kitaballahi walam ta'malu nabi. Nomor loro, awake dhewe niki maca kitab-kitab Gusti Allah, maca Qur'ane Gusti Allah, walam ta'malu bihi. Tapi awake dhewe ora gelem ngamalake, ora gelem nglakoni. Kuwi sing gelem maca, lha awake dhewe ora gelem maca, ya ora gelem nglakoni. Lha ngono kok njaluk kabul kajete iki lho piye? Quran ae ora tau mbok maca. Apa maneh ngerti, apa maneh nglakoni. Wong waca wae ora. Makanya sampean oleh SMS teko kancane, teko pacare. Ya, mesti kan mbok waca dhisik. Aku tuku iki, pesen iki, tuku seblak iki, mesti pesane mbok waca dhisik. Lagi mbok lakoni. Lho iso ning nglakoni ya perkara maca. Dan awake dhewe ora tau maca, ora tau nglakoni ya piye? Donga kok kon kabul iki piye? Lho, wis. Ya toh, pesan tersampaikan iki piye kan ya ora mungkin. Ya minimal lah nggih. Kula ndahi ya latihan, maca Quran niku latihan. Artinya nek ora iso maknane ya wis pokoke tabarukan maca sak isone, sak mampune. Ora kok sing diwaca waqiah tok ae ben sugih ae. Engko ora dikai sugih ya protes ya Allah, waqiah aku wis tak waca kok ora mbokei sugih, mbok klerokno neh Gusti Allah. Nggih, dadi sak isone, sak mampune Qur'ane diwaca. Ya, Quran sing nang dhuwur kamare sampean sing wis bleduk wis mulai sesuk ndang diresiki. Nah, dijal diwaca. Dijal di sak mampune lah. Isone sak alif, isone sak talak, isone sak lempir ya ora apa-apa. Ya, nek ndres WA kok ya ora leren-leren tapi ndres Quran saithik ae
Terakhir Quran niku angel, abot nggih. Mangkae sampeyan nek golek bojo bener. Siji nek wong wedok niku sing penting ahli Quran. Nek golek bojo. Sing nomor loro nek wong lanang kudu ahli fikih. Anake sampean kudune dibentuk ngoten. Nek wedok nek iso ngopeni Quran. Nek lanang nek iso ngopeni kitabe. Ngono kuwi paket lengkap. Meh jalukane to ya. Nah, jane ya enek ngono kuwi. Tapi ya ora tak kaya kuwe neh iki lho repot nek dijawab ngono kuwi wisan. Ya. Lho ngoten nggih. Iki gawe awake dhewe persiapan, maksudnya anak-anake awake dhewe lah. Nah, disiapno. Lebih-lebih yo sing lanang iso ahli fikih, ahli Al-Qur'an tambah luar biasa. Ya, makanya jenengan nek donga. Nah, dungane Nabi Ibrahim apa niku? Rabbi ja'alni muqimas shalat dereng niku. Nah, nggih. Robbana apa niku sing njaluk muga-muga awake dhewe ditetepno iso nglanggengno salat. Wis ya, sing nomor loro ngerti ya awake dhewe kon maca Quran tapi ora dilakoni. Ya ora diwaca. Kuwi sing garakno awake dhewe gak patek ditampa dungane ra patek kok suwi tenan antrine ya suwi ya perkara iki. Sing nomor 3 wasalisu utawi kang nomor 3 ida ataitum ada watal iblis wa wailaitumuhu. Sampean ngerti ya toh bahwa awake dhewe niki musuhe iblis, ada watil iblisa. Awake dhewe iki aku mbek iblis mbek setan wis musuh tenan, musuh bebuyutan. Tapi awake dhewe wa walaitumuhu lan hale awake dhewe niki selalu mengikuti, awake dhewe selalu nuruti pinginane iblis, nuruti pinginane setan. Tuh. Tegese mengikuti. Ya, awake dhewe niki sering mengikuti setan, sering mengikuti iblis dan lain sebagainya. Tuh, niki lho, makane dungane awake dhewe kadang kok diangen-angen kok ra tuk-tuk cah. Iki kenapa cah? Wes, sing nomor 4. Kenapa dungane awake dhewe kok gak mandi-mandi gak dikabul kali Gusti Allah wa rabbi utawi kang kaping 4 annakum idaitumul hubbur rasul. Awak dhewe niki ngaku jere seneng Kanjeng Nabi, tapi wa taraktumul asar was sunnah. Awake dhewe ora tau nglakoni sunnah-sunnahe Kanjeng Nabi, ninggalno asare Kanjeng Nabi, ninggalno sunnahe Kanjeng Nabi. Sunnahe Kanjeng Nabi napa? Qobliyah ba'diyah. Qobliyah ba'diyah niku nggih kesunahan. Sunah-sunnahe Kanjeng Nabi kathah, nganggo sandal, nganggo sikil tengen, nyoploki sikil kiwa, mlebu omah nganggo sikil tengen. Kuwi kan ya sunah-sunah kabeh. Sunah-sunah sing enteng-enteng ngoten niku lho dilakoni dhisik. Ora cah. Awake dhewe wiritane sing wis dhuwur, ya, sing wis ewon, tapi sunah-sunah Kanjeng Nabi tambah gak diopeni. Nah, kuwi lho sing garakno dungane awake dhewe gak patek mandi, salah setunggale sunah-sunah Kanjeng Nabi gak diopeni. Jere seneng kali Kanjeng Nabi, saya cinta Nabi, tapi nyatane nopo? Nek sampean seneng kali Kanjeng Nabi niku nopo? Apa kudu majelis sholawat terus? Salah satunya adalah niku salah satu. Ya. Jadi ora kena disalahno wong majelis sholawatan ngono. Ya ora kena juga. Salah satunya seperti itu. Wong sholawatan model piye oleh. Sampean sholawatan kok riak. Artinya riak niku ora kok riak pas sholawatan kok ngono gak. Artinya pamer. Sampean sholawatan kok pamer. Ngetarakno suara kowe enak. Ya ora apa-apa tetep diganjar jenengan. Niku nek sholawat. Jadi sholawat mbok model piye oleh, mbok niati apa wae ya oleh. Ya, sampean ndonga nganggo sholawat ya oleh. Magri apa magri sawahe ben ra keterak banyu nggo sholawat ya kenek. Nah, pun nggih. Niku sing nomor 4. Sing nomor 5.
Wa idza ataitum lan iku ngaku sira kabeh hubal jannati ing demen swarga walam tak malu laha lan ora gelem amar sira kabeh laha krana jannah. Awake dhewe ngerti nek swarga seneng mlebu swarga tapi ora gelem golek carane iso mlebu swarga. Salah satunya apa? Menggunakan amal-amal sing saleh. Oh, ngoten lho nggih. Dadi awake dhewe kudu diperhatekno tenan. Wis nomor 6, awake dhewe iki jere ngaku wedi neraka. Ya ta? Aku ki wedi karo neraka, muga-muga aja sampe mlebu neraka. Sing nomor 6 nggih. Idza ataitum khaufan nari wa lam tantahu anid dunub. Awake dhewe ngerti ngaku wedi mlebu neraka tapi walam tantahu anid dunub. Ora gelem mareni, ora gelem ninggal anid dunubi saking pira-pira dosa. Iki lho ya. Nek diangen-angen kok ya kena kabeh cah. Memang kae ya aja disalahno nek kadang dongane awake dhewe urung mandi, urung kabul. Perkara ya ngaku-ngaku tok. Nek ngaku-ngaku ki kan urung enek pembuktian to nggih. Aku wis tau lunga kono. Aku wis tau lunga ndi ngono. Aku wis tau ngangkat sak 50 kilo. Lah iki jengker tok tapi buktine ndi? Makanya aja kok gluduk tok. Wong iki ngger kakean jengker iki kaya gluduk niku lho. Gluduk tok tapi ora udan. Gugup tanggane wis mepe gabak ngger ketrak gluduk wis bingung ra kaprah. Nah, tapi ndelala ora sida udan. Iki lho nggih. Wis sing nomor 7. Ngerti nek annal mauta hakun walam tasta'idulah. Awake dhewe ngerti nek mati niku wis jelas. Tapi awake dhewe walam tasta'idulah. Awake dhewe ora gelem cawis, ora gelem persiapan meninggal. Persiapan mati ora kok mori ora. Persiapan meninggal ku ya amal sing apik. Awake dhewe sedekah, infak dan lain sebagainya. Anak soleh niku nggih termasuk cawis-cawise sampean. Makanya bejo tenan wong tuwa sing ditinggal kapundhut kok iso nerusno perjuangane wong tuwa niku luar biasa. Termasuk misale wong tuane sampean kok duwe krentek haji. Ya, duwe krentek aku jane pengin haji to le. Delalah kok ora sampe tok hajine. Jenengan kudu nerusno perjuangane wong tuane sampean yaiku ngajekno dengan cara haji badal dan lain sebagainya. Ngoten ya, kok enek wong tuane kurentek pengen umroh ya umrohno nek kuat nek iso. Kuwi jenenge meneruskan himmah, meneruskan cita-citane wong tuwa, termasuk niku haji dan lain sebagainya. Wis ya. Sing nomor apa pira? Sing nomor 8. Awak dhewe wasaminu utawi kang kaping 8 annakum istaghaltum bi uyubi ghairikum. Awak dhewe niki selalu istaghaltum disibukkan dengan aib-aib orang lain. Ya toh? Ngoreksi trio iki bocah ngene. Bocah iki pokoke ngene. Mas Umam dawi wonge yo ngene. Digoleki terus eleke wong-wong niku digoleki ya. Jamaah istighosib yang berbahagia di korek tenanan. Tapi awake dhewe wa taraktum uyuba anfusikum. Awake dhewe ra tau ngoreksi meninggalkan apa ora tau ngoreksi aib-aibe awake dhewe. Lho, kok ngene kabeh piye to ki? Ya, awake dhewe kabeh iki mulai awal sampai bar kok kena kabeh. Ya toh? Iya iki sesuk rasa ngaji wis tutup ae ngajine. Ngaji kok ngenai kabeh iki piye? Awake dhewe senengane golek cocote sampean, cacate wong liya. Ya. Lalah cacate awake dhewe ra didelok. Makanya bener kon grayangi cithok ya ngono kuwi. Cithoke ora iso diwasi to nggih. Nek ganggu kaca loro. Ya. Kocone loro mburi mbek ngarep ngene lagi iso masih gurine. Nek kaca ngarep tok kene ya ora kenek.
Nah, Makan merem nih buat tak. iya, gitu. Nah, iki sing nomor 9. Wa tasiu annakum taquluna rizqallahi wa la tashkuruna. Sing nomor 9 awake dhewe niki mangan teko rezekine Gusti Allah. Tapi awake dhewe la tashkuruna ora gelem syukur. Makanya denane tak bolak-balik tak sampeno rezeki niku tidak hanya berupa uang. Rezeki niku ora kok rupane kur duit tok mboten. Niku ngisor-ngisore rezeki niku berupa mal. Nah, kita pengenan pun tak terang kata atau enten rezeki niku dibagi menjadi 4. Gitu. Terus rezeki sing utama apa? Yaiku rezeki rezeki sing paling dhuwur apa? Yaiku rezeki tentang kesehatan. Sehat niku larang tenan nggih. Wong sehat niku larang, sak kontrolan kadang yo 400 500 nggih. Mangkae awake dhewe niki kadang dipangani kali Gusti Allah ya, tapi awake dhewe ra gelem syukur gitu. Sing terakhir padha mang sing terakhir tadafanuna mautakum. Tadafanuna iku padha mendem sira kabeh mautakum ing pira-pira wong mati ira kabeh wala ta'tabiruna lan ora padha ngalap contoh bihim kelawan mautakum. Awake dhewe ngerti kadang wong mati niku ya wis apa jenenge takziah, tapi awake dhewe tidak bisa mengambil pelajaran dari orang mati. Makanya bener ya dinane kae apa? Ingat kain kafanmu tidak bersaku. Awake dhewe ora usah ngurusi dunia nemen-nemen, artinya ya dunia ya kudu diurusi ning aja sampai rewangi cengkrean kali tanggane, cengkrean kali koncone hanya perkara babagan dunia. Padahal awake dhewe mati ya ora nggawa apa-apa, ya pun nggawa amal saleh tok. Wis pun niki dungane awake dhewe perkara gak mandi. Salah satunya seperti niku. Wis tak waca rodok cepet niki. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Abadani qadima teko alaina ing atase kita Shalih Al-Muri sapa Syekh Shalih Al-Muri wa Abdul Wahid bin Zaid wa Udbatul Gulam wa Salmatul Aswad wa Fanazalu mongko padha leren kabeh ala sahili ing atase gisik fahiyatu mongko nyawisake ingsun lahum kedue kabeh datalatin datalailatin ing dalem siji wengi ta'aman ing bayane panganan wa ta'utuhum lan ngundang ingsun ing kabeh ilahi maring to'am. Suatu malam Syekh niki mang Syekh Shalih ya Al-Badani niki mang ngundang wong nok gisik, artine ya ora nok gisik ngono guys, pokoke nok ngundang wong disediakan makanan-makanan terus akhirnya diundang no wong akeh. Faja'u mongko padha teko kabeh. Falama mongko tatkalane balagu wis teko sapa wong akeh mang wadatu mongko nyelehake ingsun ta'aman ing panganan baina aidihim ana ing baina aidihim ana ing ngarepe kabeh. Faidan mongko dumadan qailun utawi wong kang ngucap. Yaqulu iku ngucap sapa qail wa huwa utawi qail ala sahili iku tetep ing atase gisik. Rafi'an hale ambanterake sautahu ing suarane qail. Delalah setelah makanan dihidangkan, makanan sing enak-enak wis dihidangkan, delalah enek wong siji niku nyeleneh. Wong siji niku bengok dengan suara rafi'an, dengan suara sing banter. Wailakum. Wailan cilaka sira kabeh. Wailakum cilaka sira kabeh. Syagolakum nungkulake ing sira kabeh. Utawa menyibukkan kabeh. Sampan iki kok menyibukkan, sampan iki kok kur ngurusi iki tok sing mbok sibukno. Andaril khuludi saking desa kelanggengan. Mapa miun apa pira-pira kepinginan ladatin kang enak-enak. Ladatun nafsi lan enak-enake nafsu. Huma utawi maqami wal ladat ghairun nafiin, iku ora ana manfaati. Enek wong jerit kondo, "He,
Bocah-bocah wong-wong tamu undangan sampean ki kok ya piye to? Sing mbok urusi kok pakanan apa babakan mangan ae. Babakan bolongan ae ladatan nafsi. Ya. Babakan bolongan ini artinya mangan, iku lho, bolongan cangkem nggak usah masuk merno-reno dan ya. Kok ya, sing mbok pikir kok kur mangan ae, sing mbok pikir kok kur enak-enakan nafsu ae. Ya, isuk tangi turu dal golek duit, isuk mangan. Ya, makanya bener wong iku tangi ya ngopi sik melek apa piye dinane kae melek golek nelek nyekek nelek terus mate lho wong urip iki kur kuwi tok sikluse ya wis kuwi mesti tangi turu mesti melek dhisik mari melek terus nggo golek nek berarti golek lagi cekek nek berarti lagi nelek nelek ya terus mate sing terakhir ya wis bar ya wis kur kuwi ya awake dhewe kur kuwi tok lho ya to ilmu tuwek iki sikluse hidup awake dhewe kur ngono tok lha ngono nek ora dibareng ibadah kaya yo nganggur padha mek kewan-kewan kuwi ya kur golek tok golek tapi ora tau roh gunane golek iki kanggo apa gak roh nek kok piye ya bismillahirrahmanirrahim huma utawi karone artine golek mangan sing akeh mbek enake nafsu nafiun ghairu nafin iku ora ana manfaate. Ora enek manfaate. Mangan tok, turu tok, enak-enakan tok, ngopi tok. Ghairu nafin iku ora ana manfaate. Fasoha mongko anjerit udbah sapa udbah. Sehan kelawan jerit temenan, fasakoto mongko ceblok. Ya, fasakoto mongko ceblok. Magesyian hale wong kang semaput. Wa bakal lan nangis kaumun sapa kaum rofana lan ngangkat kita atau ama ing panganan. Famada mongko orang ngicipi. Famadaku mongko orang ngicipi sapa kaum. Akhire panganan iki mang wis bar disediakno ndelalah ora dipangan. Minhu saking panganan lukmatan ing sakpuluhan. Kala mongko dawuh Al-Mu'ad bin Jabal radhiyallahu an. Kala iku dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayati bakal teko alan nasi ing atase menungso zamanun apa mangsa. Yakhlukuna kang gawe-gawe fihi ing atase menungso sunnati ing sunat ingsun. Lah iki lho. Akeh teko akhir-akhir zaman iki sunnah Nabi. Wa yujaddiduna lan ngenyar-ngenyari sapa nas al bid'ata ing bid'ah. Maka sekedak-sekedak ngoten niku bid'ah. Wis ki ora sunah Kanjeng Nabi niki. Sunah Kanjeng Nabi sing model ngeten iki. Lah, ngoten-ngoten niku lho. Sunah Kanjeng Nabi sing ora tau enek digawe-gawe, sing wis enek sunah Kanjeng Nabi tambah ora digawe. Paman mongko utawi sapa wonge ittaba mengko lamun anut sapa man sunnati ing sunah ingsun yauma idin ing dalem dina iki sora mongko dadi sapa man rogiban iku katrine utawa rogiban wong sing bungah seneng wa baqiyalan tetep apa bagian niku jumeneng apa ning ngarani langgeng. Wa baqiyalan kari-kari sapa man wahidan kali ijen. Wa manita ba'a utawi sapa wonge lamun iku anut sapa man bid'atan nasi ing dalem bid'ahe menungso. Wajada mongko nemu sapa man khamsina ing 50 sahiban opone kanca au aksara utawa luwih akeh. Dadi akhir zaman ini pun kathah ngoten niku mangkae akhir-akhir zaman niki fitnah akhir zaman niki bakal selamat niku enek wong telu nggih. Wong telu sing bakal selamat di akhir zaman niku nomor 1 wong sing birrul walidain, wong sing apa jenenge? Sing taat kalih wong tuane. Ya. Sing nomor 2 sing fitnah lolos dari fitnah akhir zaman yaiku wong wedok sing mutiun, wong wedok sing taat dumateng bojone. Sing nomor 3 yaiku wong sing gelem apa nyisakno bandane kanggo sedekah niku akhir zaman
bakal selamat dari fitnah. Makanya fitnah-fitnah akhir zaman ku kathah ya. Kathah fitnah-fitnah niku kathah. Awake dhewe nek iso ditebihno kabeh fitnah-fitnah ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat mengko dawuh ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sapa sahabate Kanjeng Nabi hal ana ta badana iku tetep sause badana iku tetep ing dalem sause ingsun ahadun sapa wong siwiji yakun iku ana sapa ahad afdhala iku luwih utama minasang ketimbang kita. Nabi enek to ora wong sing luwih utama tinimbang awake dhewe. Sakbare awake dhewe apa enek? Kala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi naam ya. Qalu padha matur sapa sahabat fal mengko ana to. Ya raunaka paring weruh sapa naska ing sira. Sapa Kanjeng Nabi wong sing niku mang. Kala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la iku ora weruh. Qalu matur sapa ashab fal mengko ana to. Sapa sahabat niku mang kondo apa awake dhewe roh wong sing luwih utama niki mang? Jawabe Kanjeng Nabi ora, awakmu ora roh. Qalu mongko matur sapa sahabat fahal mongko ana ta yang zilu tumurun alaihim ing atase menungso al wahyu apa wahyu. Apa ta wong sing afdol apa ki mang? Sing luwih utama menungso ki mang sing nampa wahyu, sing nampa apa jenenge wahyu saking Gusti Allah. Dawuh Kanjeng Nabi kala dawuh sapa Nabi la ora. Qalu mongko matur sapa nas kaifa iku kaya apa yakunu naiku ana sapa menungso. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi kamilhin utawi menungso iku kaya uyah filmai ing dalem banyu. Tadubu kang ajur kulubum apa pira-pira atine menungso. Kama tadubu iku kaya oleh ajur almilha apa uyah filmai ing dalem banyu. Faqala mongko matur sapa nas khaifa hale kaya apa ya aisyuna urip sapa nas fi dzalika zamani ing dalem mengkono-mengkono mangsa. Jadi akhir zaman niku uyah niku padha karo banyu. Artine enek wong uyah kok kecampuran banyu niku ora ketok. Akhir zaman iki kados ngoten niku mang. Sing apik ya samar, sing dadi antara apik dan elek niku wis campur dadi siji. Gitu. Antara iki halal haram halam ngono-ngono kuwi ya halam halam ngono halal haram kan ya dadi siji campur. Makanya terus timbule subhat dan lain sebagainya ngoten niku. Sapa wong sing selamat di akhir zaman? Kala mengko dawuh sapa Kanjeng Nabi kadudi utawi menungso iku kaya uler fil khali ing dalem cuka. Qalu mongko matur sapa sahabat ya Rasulullah kaifa halika ya apa yahfaduna ngreksa sapa menungso dinahum ing agamane menungso. Nabi wong niku akhir zaman niku piye wong jaga agamane niku piye. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi kal jamri iku kaya kal jamri utawi agama iku kaya wawa fil yadaini ing dalem tangan loro. Wong nyekel agama akhir zaman ku kaya nyekel wawa ana tangan loro. In wadok tahu lamun nyelehake sira ing agama wifi mongko mati. Wa in akhadtahu lan lamun nyekeli sira ing agama bil yadi kelawan tangan akhraka mongko ngobong apa agama. Artine nek awake dhewe nyekel wawa niki nek diculno agamane dhewe awake agamane mati, nek dicekeli awake dhewe bakale obong rasa lara. Makane wong beje-bejene akhir zaman niku wong sing nderek sunah-sunahe Kanjeng Nabi, nderek dawuh ulama, nderek dawuhe Kanjeng Nabi, tuntunane Al-Qur'an dan lain sebagainya. Pun nggih mboten mawon alhamdulillah dalu punika sampun pungkas, sampun khatam nggih. Alhamdulillah sakmono suwene iki kawitane mbok 2000 pinten iki nggih. Insyaallah binjing kitabe digantos Nashaikhul Ibad ya. Untuk kitabe engko den ditumbaso Mas Trio ya. Nek sampean pengen nurun ya sakarepe jenengan, ora urun ya ora apa-apa. Kitabe pengen gumulih ya ora apa-apa, wis urusane sampean nggih. Sing penting ngaos ya. Wong ngaji nek iso ya nggawa
kitab niso nggih enjing ben ditumbasa Mas Trio pun ngoten mawon mugi-mugi manfaat mugi-mugi barokah mugi-mugi kula panjenengan sedaya angsal barokahipun kitab niki lan mugi-mugi anak turun kula panjenengan sedaya ditakdir kalian Allah mugi-mugi dadosa lare-lare min ahlil ilmi, ahlil khair, ahlil Quran, ahli sholawat, sedaya hajat-hajat kula panjenengan sedaya hajat wonten ing alam dunya, hajat wonten ing alam akhirat dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kitabe ditulisi tamat tanggal iki ngono nggih, ben gawe bukti kita denger awake dhewe nek tau ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yasin, man kasir masjid ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalalika 'azim sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma faqihhu fid din wa 'allamhu ta'wil. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbi hab li minas shalihin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma tim lana bil iman, Allahumma tim lana bil islam, Allahumma tim lana bi husnil khatimah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna sya'ulana al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa lihidayah. Ngapunten ihdinas shiratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.